Gas Bratun. Wah, kumpret kemana lah? Gas Bratun. Kawah. Maksudnya kawasan rawan bencana berarti ya. Kuningan. Berarti ngono kita iya termasuk ya Gunung Sari. Gunung Sari. Oh, Lekok. Kawasan Gunung Sari Lekok. Kawasan sing rawan bencana ki berarti daerah ngene wong sependilingane berarti kan Lekok. Ki si goblok ning ndi? Si geblok, penakir goblok. Si goblok. Penakir. Goblok pisan. Penakir kerajaan. Kemarin. Penakir si geblok. Si goblok. Ya Allah, baterai siji ngondah copot maning. Kawah meter. Iya. Kawah. Wong bener kena dituten aku baterai. Si bener tadi komplot. Ora apa mungkin. Kowe deleng buripan moto. Ora. Film kok. Celendire kowe. Nyele sih. Kuwi sunan. Gunung Sembung. Aja gini.